Binar cantik manci rilis kode padha ngorek kridaning ati tan bangkit asurake perbaning mesti budidayan manungsa tanku awa hangung kuli garis kang moho ngawasa yakti kendeling tekan tan bisa ngasurake perbaning kodrat siji tibaning pesti loro judo teluwahi papat pangkat limo sining donya lan mulya Gusti Allah ingkang menang merubah masesa nalika semono ana titahing Jawata ingkang ngasipat jalu panapi wanita ingkang panenghan netepi darmaning Sinatratama Sinatratama hamas tudelang sitadi angleluri ila jaring pura kina ingkang ndahat pinundi ingkang sinebut Malakrama wase krama mawit tata nglawan susila sinata ingkang hamandikani tata pacara daublah menika brahmane kadhe mantan pandhitaning praja pepunden kula Eyang Sunardi yakti satunggaling brahmana kang wis gentur tapane hening ciptane jablas pandulune bebasan bijaksana ngerti sadurunge winarah ingkang keparembiran saliring durga mara lan memala kanthi pangajab yen tono memala jata maka yen temeka jata mama yen tumama baya lan dadi pangapa sigra mahasing asamun mintosi nugraning Gusti sang Wikudibya matek mantra sekti katampaken mring hangganing putra kagi nini penganten sakala biara padang sumelak sumungal sumunu cahyane hagelar-gelar panyayah kencana kang binabar Kyayang Pujaga paring dawuh putu kungger Sela Monika Anggreni Agi sira mendak osung kepemadaning masmu iku pitondo yakti yen sira pancen pawestri bekti mring pemadaning aku tumuli hamiji emben pun kang raga mawi tirta Sindu Senaman ingkang ketingal kambang kumambang sak madyaning Bakara Kencana kinarya hangi sali-saliring rereget hangi saliring rerebet ingkang sinandang dening putra kaki penganten mul jumbuh ingkang genayuh lestari ingkang kaeksi tumuli daya-daya ngasmandingaken putra kaki saha nene penganten nulat kang Sudarma nungi panjenenganipun pamenen kala Bapak Nur Samaskan Ibu Sukarti daya-daya nyaket pinanganten kekalih hanganipun nang selindang sindur managala klapa setong ngawretabang lawan putri jermeng werdi putra kaki nini penganten waningan cik alaming madya marang bebener wedhan marang kanista tirta tindak budi laku kang utama iku kanthi laku sabar nglawan narima kamper makan pinarep unjukan wujudipun tirta tawar tirta wening kanthi pangajab putra kaki manten bisa tawar saliring panggodha mangrencana
lan bisa wening kang dadi pamikirira sesampunipun ngancik alam ing madya niripun putra kaki saha nene penganten gayuh wahyune bebrayan mulya kang winastan wahyu judu kasih nangkapaken punang selindang sindul kaboyong kabobong dening Rama Ibu kakanthi manjing sak madyaning dalem lebet yap ketinggal moyo larase punika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko ladran penganten sindul binayang bayangkari putra kaki saha nene penganten kasih ngaken kaluhuran dening Rama kaganti manjing sak madyaning wisma pagraran Jawi as hae iyo
tambahan malih. Raja Niskala ing sambikala upacara Bimadeda putra kaki saha nini pengantin sampun kewareng-warengipun rampung pikantuk berkah sahene para tamu para pepundhen para pendhi sepuh talasan para tamu ingkang rawuh kanthi manggih widodara Niskala ing sambikala pun kemarin nalika semana putra kaki saha nini pengantin lenggah piring sak madyaning dampane kancana bali makut jamur pataluwana hange ngeti kadang besan tresna dereng kemareng jangkep mangas rama hanjajari tumuli pamrene kadang besan lumampah nggih upacara pamrene kadang besan lumampah pinangka duta pamrene kadang besan Bapak Tanto sekalian Pak Tanto sekalian monggo sengkana saking madyaning palenggahan kabar makan jat asta kalian ingkang hamengguhati tumuli madal masilan monggo Pak Tanto sekalian Ibu sekalipun pundhen kula Bapak Tanto sekalian sarung jagung masilan jeneng lemah kemudian kula Bapak Tanto sekalian
Menika swanipun kemudian kula bapa Lamyadi sekalian manjing sak madyane wisma wiwaha. Kata pingkang hamengku ganti sugunipun Mas Bayu monggo-monggo lenggah wonten panjenengan ingkang sampun samatelan satata wonten wisma utami. Rahajana Sekolonir ing sambikala upacara pamrikatan pisan sampun kepareng kalaksan kasembadan pikantuk berkah sahen para tamu ki para pemudin para sepuh talsan para tamu ingkang berawuh nalika semono pun kepareng putra kagisan manten lenggah mring sak madyane damparan kancana bal mangkut jambur pantal mano upacara daub mimah pamethuk ing kadang bisa tresna sampun kepareng kalaksanan kasembadan pikantuk berkasan para tamu ki para pundhen para sepuh mangke tumuli tumapak mangayun upacara pawimahan pun kepareng mangayun mangke kawerumaken saking tata upacara kerobongan jangkep tetilanipun susuhunan pakubono kaping catur Surakarta Hadiningrat ingkang kepareng tumuli lumampah pangrengga busana hamrati tisaken menggah lumampahipun binarung pertiwi kanca-kanca monggo tata upacara kerobongan jangkep tatilanipun susuhunan pangkebono kaping catur ingkang pareng tumuli lumampah kerombongan jangkep tetilanipun susuhunan pakubono kaping catur Surakarta Hadiningrat ingkang pareng tumuli lumampah pun keparing ngapurumaken saking sembah kalbu ini pengantin netepi darmaning wanita sungembring pemadhane kakung teka mangke ndo kawin jilimpang adikan kang kawya sunglisep Kang Mas pun kemarin kawula sila ingkang manak suman sukem kula kunjuk wong ayu garwa pun kakang nyanyi ndak tampa sira ngaturaken sukem bekti marang pun Kang Mas bibasan sak jagat ora genepapan sak donya ora ana lima mung siji sing tak tresnani wong ayu bebarengan kelawan pun Kang Mas mangun bebelan agung iki ngestaken dawuh Kang Mas kene bali maneh jajan semanding laman pun Kang Mas tak derengake sungkem Rama miwah ibu wong ayu tumuli kalajengaken sungkem Rama miwah ibu kapermakan saking panglolo sing punan duwung marangka wangkingan slecethana sak driji gedene ketekale bah-bah yen to cinandra kinarya lemangsana kalolo saking madyana gigri tumuli mandhap saking situ hinggil Benaturata putra kaginine penganten netepi darmaning putra Sungembring Sudarma teka manggon kawit jilimpang adikan kang kawya sing lesok
Kanjeng Rama Ibu kawula ingkang parang duyu-duyu marak soman kene nduk kira anakku yo Selang uga kowe Nuralim nyaket marang bapak ibumu Yuli Yundu kala ingkang parang marak soman Kanjeng Rama Ibu Kanjeng Ibu kawula Nuralim ingkang marak soman sugeng kula kunjuk Kanjeng Ibu anak bocah bagus Nuralim iyo banget panarimane ibumu yo bocah bagus ibu titip paman sliramu wujute getih sak tetes daging stampel balung saceklek kulit sasuwe anak wedok yo bocah bagus sing sabar ngomong garwamu yo nggih iki Kanjeng Ibu kono sugeng marang bapakmu yo Kanjeng Ibu kawula sila ingkang marak soman sugeng kula kunjuk Kanjeng Ibu anakku iyo sila kene nyaket marang ibumu Yundu Tirta Narmada mili datanana kendhatirina pantaraning rantiripun dungane ibu nirwili amung kanggo sliramu Yundu eling dening kowe cilik tak kekempedene mati tak juju tirmanu tak emban tak ojok cilik tak gendong diwasamu brong gedhe marang pengantantimu kono genti isu marang bapak ibumu Brang Ngawi Yunggil gantos punten kaki wonten tepi dharmane punten sakepeting sedharma saking Begal Ramping umbyang kang tunuju teko manuk dom kawit jili pangadikan Kanjeng Rama kawula pun Kang Putra Nur Alim ingkang kepareng marak sopan sugeng kula kunjuk Kanjeng Rama nggih anak bocah bagus Nur Alim banget panarimane wong tuamu yuli bocah bagus kowe wis diwasa mani mengku sawijining manita gedhe marang pengantantimu gedhe marang tanggung jawabmu sing tetekun tindakno penting agamamu dono larangan kuwi besok bakat modal padang uga kamulyanmu bocah bagus inggih Kanjeng Rama kono sing marang ibumu Kanjeng Ibu sugeng kula ngunjuk anakku bocah bagus yo Nuralim mung pamlingi wong tuamu yo Lik wong bebrayan ngono ora gampang ibarat wong lelayan aku tengeng samudra saya nengaso gedhi kang dadi umbake saya nengaso ya banter kang dadi angin mula gedhe nemah pengantantimu yo Lik iki kono bali maneh jajar semanding lawan garwamu yo bocah bagus wong tamung bisa ndedonga muga-muga sira bisa nemu ayem tentrem keluargamu kebak rahmat kebak rezekimu yo bocah bagus dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah yo aturaken gungu manuwun paripun rampung putra kagem mantenan pidharmane putra Sukepiling Sudarma tumuli kalajengaken asok gunung kaya ngacar kucur gunung kaya ngacar kucur wujudipun belas kuning duwit receh limang kloso bongo lampu spitosin lampu sekut gerinting kolonjono menika lambangipun Boga Wastra lambang sandang lawan mangan
Wong ayu pun Kang Mas bakal netepi dalemaning priya. Iki agri tampan nono guna kaskaya saka pun Kang Mas. Sithik akeh tampanan kanthi lega-legane nganti mbuyu wong ayu. Kalau tampi kanthi lega-legane manah Kang Mas ngaturaken gunging manunggun ingkang tanpa pepindhan. Mangke sesamunipun pun kemarin kalau tampi monggo menika kanthi tempangan remo kali ibu tak kanthi wong ayu. Ngestaken dawuh. Kanjeng Ibu, kalau Kang Manak sopan menika ndirik nitip gunung askaya saking Kang Mas. Anakku ya Ibu Tompo. Ibu Tompo bakal lebusi penal gedong peteng yendu kan pangajak bisa ngrembaka rezeki petembe mburine. Yen sambutake semaya-maya bisa medang lawang dewi ngaturaken gunging panuwun. Paripun rampung asok gunung ingkang sarkucur. Tumel kalajengaken dahar malih madhar kembul bojone Mangandra Wina. Dahar malih madhar kembul bojone Mangandra Wina wujudipun saka kuning-kuning menika lambangipun kamulyan Jatiyayi. Seneng-seneng mulyaning mulya rangga dadi nganten mangkene dahar bebarengan kelawan sliramu seneng-seneng guntrah cakep bungah seneng rasane ngantipun Kang Mas. Inggih Kang Mas. Dasar nanti yang harus ambil kurang laras penting gending wong ayu mimbuhi nikmatipun kakang dahar babang lawan seliramu. Wiwit dina iki nganti besok kagan-kagan ninden-ninden wong ayu tak suwun mung sira kang tansah leladi marang pun Kang Mas. Inggih Kang Mas. Pun sabanjure dahar kakang uga pangunjus sarengan kelawan seliramu ya wong ayu. Tondo yakti mangkepan purna pun keparang putra kagisan mantan bener unjukan wujudipun teruntuk taman cerita pening kan mengajam putra ngagem mantan bisa tawar saliling panggundana rencana lan bisa mening kang dadi pamikirira sesampun pun ngancik alam ing madya. Sadaya sebab yang dat pinantusake bagya mulya panjenengan nambung pun kepanangan tumel kalajengaken tedhak beneta foto keluarga ingkang pareng lumampah. Foto keluarga ingkang pareng lumampah mangke langkung utami menika keluarga saking Bran ingkang kasuwun ngapundhut gambaripun nggih. Menika panjenengan Bapak Lamin sekalian, Pak Ibu Laminten sekalian, Pak Judi sekalian, Pak Rudi sekalian, Pak Nardi sekalian, Mas Andika sekalian, Pak Gin sekalian, Pak Udin sekalian, saking rekan-rekan temanten kakung, Mbak Indarti atau Mbak Rini sekalian. Wonten ing keluarga saking temanten putri mangke kang kasuwun foto
Mbah Kakung Darso, Pak Dirinto, Budi Rini, Pak Diharto, Pak Dikunarto, Budi Rini, Pak Dirinto Sekeluarga, Pak Ditanto Sekeluarga, Bapak Gunarto Sekeluarga, Di Alex Sekeluarga, Di Lika Sekeluarga, Mbak Ayu Sekeluarga, teman-teman BBR, rekan-rekan kuliah, mangke kasuwun kapundhut gambaripun sungsa biyantu kalian kalau boleh ransakipun sumasono wonten titik anggahan punika. Bapak Ibu ingkang dhateng pinantu saking Bagya Mulya, foto keluarga lumambah mangke wonten atur pasugatan panglipur awujud beksan Gambyong Paryanom nggih. Mereka ingkang pun kemarin aturaken. Ayo adik-adik persiapan. Kasetnya sudah? Oh sudah. Masih? Belum loh, kasetnya belum. Ya, oh. Kasetnya belum, musiknya belum. Disetorkan dulu, monggo. Ya. Musiknya disetorkan dulu ke operator, Mbak. Monggo. Sedawis manggi foto keluarga yang sampun kula sebat monggo menika wonten antar pasugatan panglipur awujud beksan Gambyong napa niki kanca-kanca Gambyong Paryanom nggih Gambyong Maringangen ingkang pun kaaturaken wonten titik kalenggahan punika. Menika saking anak didik ingkang hamuga tiyambak nggih menika panjenengan Ibu Soekarti ngaten. Menika mangke tari saking anak-anak didik Bu Soekarti ingkang bareng mangayun wonten titik kalenggahan punika. Kanca-kanca sampun siap? Ya, sandinipun napa Pak? Mbak Niken, sandinya pinten Pak jenengan matur mawon mangke kersane. Monggo foto keluarga ingkang pareng lumampah, kalau keluarga ingkang sampun kula sebat monggo kasuwun foto kalau semanggaken nggih. Mulih ransakipun sumasana wonten titik kalenggahan punika monggo. Gambyong Maringangen pun kepanengan aturaken kanca-kanca monggo.
Sadaya sebeksan gambyong maringangan sampun katuraken kajeng atur dumateng para tamu renggasanipun. Foto keluarga monggo lumampah nggih. Mangke tumuli kawula nglajengaken titi laksana candhaipun. Niki dumawah atur mangkapacana pambagyo harja yuna sing rawuh kajeng atur dumateng para tamu para renggasanipun. Mangke menghatur tangkapacana pambagyo harja yuna sing rawuh kasumlistana sarina atur panjenengan budhen kula Bapak Sarna kaju panjenengan Bapak Sarna samantat senggarasanging palenggihan sasana miwah swasana kalau semanggaken monggo duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Nuwun inggih kunjuk dumateng ngarsanipun para pepunden sesepuh dalah bini sepuh adi sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten unggih mriginipun kunjuk dumateng ngarsanipun kadang pisan nuwun inggih Bapak Lamyadi dalah Ibu Nurul Mukholifah nggih ingkang sadu kawula hormati ugi sumrambahipun dumateng sedaya pengarak utawi pengombyong temanten ingkang kinurmatan. Nuwun inggih ugi kunjuk dumateng para bapak ibu pangemban-pangembating praja ingkang sanget-sanget kala hormati sumrambahipun dumateng bapak ibu sedaya para tamu undangan ingkang kala hormati. Syukur alhamdulillah puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah rahmat saha kanikmatan dumateng kita sami katitik wonten ing wedal punika kula lan panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken nuhoni ingkang dados dawuhipun Bapak Yuswanto dalah Ibu Karti kanthi manggih kawilujengan niskala ing rubeda. Boten katalumpen sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng menggah sapatipun benjing wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah ingkang kinurmatan nuwun diagunging pangsama ambok bilih ing mriki kawula kumawantun nyodo jalu ngempal kamardikan panjenengan sedaya ingkang tasih sami eca wawan pangandikan kalian kanan lang kiringipun awit ing mriki kula minangkani pamundhutipun Bapak Santo dalah Ibu Karti kinan matur wonten jengan disa sami minangka sambunging kandha talanging basa. Sepindah monggo kula dherekaken muji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paring kanikmatan saha rahmat dhumateng kita. Para bapak, para ibu,
panjenenganipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hangrawuh menapa ingkang dados undanganipun wonten ing wedal enjang punika. Inggih saperlu kasuwun menggah berkah pangestunipun anggenipun Bapak Yuswanto dalah Ibu netepi darmaning sepuh Mahargya Suta Amiwaha Ciwi dhumateng Atmaja putrinipun ingkang sesilih Diahayu Rara Sela Monika Anggraini ingkang jinatu krama kalian priya pinilih nggih menika Bagus Nur Alim nggih Nur Alim Eko Purnomo putra saking Bapa Lamiyadi dalah Ibu Nurul Mukhalifah. Inggih ingkang ijab kabul sampun kaleksanan kala wawenjang antawis tabuh 8 kanthi manggih niskala ing rubeda lulus raharja niskala ing rubeda ing wedal menika kalajengaken kanthi winisuda upacara adat Widyana ingkang tansih lumampah wonten ing tlatah dusun Mbaan mriki kelurahan Manis Harjo. Inggih mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya punang temanten kekalih anggenipun hangebyur dumateng bebrayan agung enggalan tansah pinayungan rahmating Gusti ingkang Maha Agung ginayuh menapa ingkang dados sedyanipun tumuju dumateng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Salajengipun panjenenganipun Bapak Yuswanto dalah Ibu Karti nyuwun estu-estu matur suwun sanget dumateng mriginipun tangga tepalih sanak kadang pawong mitra ingkang sampun paring sabiyantu hanyang kuyung menapa ingkang dados bot repotipun panjenenganipun wiwit tumapaking damel ngantos purnaning gati mangke. Ambok bilih panjenenganipun boten saged ngaturi pepulih punapa-punapa kejawi namung semende sumarah dumateng ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi sedaya kesaenan panjenengan tansah pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Agung ingkang langkung kathah. Salajengipun Bapak Yuswanto dalah Ibu estu-estu nyadong deduka ingkang kathah hamba pilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya menggah bupuh lungguh lan suguh sedaya kathah kekiranganipun lumantar kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Hamba pilih namung mekaten kemawon ingkang saged kula aturaken saking kula pribadi minangka talangatur kathah kalapatan anggen kula matur kula nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing wangsana minangka pangatur kawula wabillahi taufiq walhidayah waridha wa inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Wijiling bicara panyah ulan tembali panci panglong sabda pangandika pebudhen kula bapa sarana ngaturaken sebenaripun
Bapak-ibu ingkang dan pinantu saking Bagya Mulya pun kepareng nalika semana pertolong ngagi saha nirmanten lenggah mring sak madyane dampar kencana bali mangkut jamur pandarmana ciptane kayen tedhak cangkrama arsa manjing bali pambusana katelah kirap ingkang ngongkos pisan kirap kanarindran lumambah